Halo Lur, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kembali lagi di channel Mas Warok. Wong Bluro dhewe iki Lur. Alhamdulillah. Iki sore-sore iki aku ning lapangan Ngawen. Wis ngobrol-ngobrol santai karo Kang Endi Guntaris. Delok bal-balan iki. Karo delok bal-balan Lur. Suwayem ning kene pokoke. Aku yo arep akeh sing tak takokno karo Kang Endi iki akeh lho. Aku sebagai adike, dia sebagai kakangku yo sing ilmune luwih dhuwur, dia juga akademisi S2 dari UNES. Mantap lho ilmune dhuwur. Adine luwih gedhi. Ini Ini Kang. Menurut sampean piye pendapatnya sampean tentang Mas Warok atau Warok dalam tokoh pertunjukan Barongan Blora? Sebenarnya nggone pertunjukan Barongan Blora itu Warok gak ada. Tapi kembali lagi seni Barongan Blora adalah seni kerakyatan. Dan Warok itu kan tokoh yang sering dipentaskan ning nggone pertunjukan seni kerakyatan. Tidak hanya di Blora, tapi di berbagai daerah yang ada di Jawa Tengah. Siap. Kabupaten Semarang, Temanggung, itu ya ono sing jenenge tari warokan. Iki ya. Nah, ternyata kok ning Blora yo ada dan sing cukup fenomenal yo Mas Warok kuwi. Meskipun sebenarnya Warok sendiri itu sebenarnya ya tokoh kuat dan mempunyai cerita yang panjang kalau kita melihat dari sumber cerita dari Jawa Timur, yaitu Ponorogo, di mana tokoh Warok di sana tidak sekedar tokoh yang ecek-ecek tapi tokoh yang sangat syarat akan ilmu, filosofi, kehidupan. Bahkan orang yang dikatakan sebagai Warok itu adalah orang yang mempunyai ilmu linuwe, kanuragan, menempeng jiwa dan segala macamnya. Jadi wong sekti, bahkan bisa dikatakan demikian gitu. Nah, sedangkan Warok ning nggone pertunjukan reok pun itu juga jogetane iku wis ditata, kostume wis ditata, prejengane wis ditata. Dan karena kenapa saya bisa bilang begitu, karena saya juga pernah mempunyai pengalaman menjadi pendukung dari pertunjukan reok Ponorogo dalam event Gebek Suro, lomba nasional. Tahun berapa itu Kang? 2009 saya ikut menguasai kota Semarang dengan nama kelompoknya adalah Singo Tirang Lindu Panon. Singo Tirang Lindu Panon. Nah, delok Lur. Di YouTube ada. Nek kepengen ngerti Mas Endi nari Warok waktu itu tahun 2009 Dan 2010. dan 2010. Wah, itu wis suwe banget Lur. Dia sudah mewakili kota Semarang mengikuti festival Reok Ponorogo tahun 2009-2010. Cek neng linge. Apa Kang jenenge Kang? Didik TV. Neng Didik TV juga, itu channelnya Mas Iman Semarang itu. Teman-teman dari UNES. Kalau nama grupnya tadi apa? Singo Tirang Lindu Panon. Singo Tirang Lindu Panon. Di tahun Cek. 2008 itu karena saya belum kuliah ya. 2008 itu sudah ikut lomba itu nasional juara 8, terus saya ikut di tahun 2009 juara 1 nasional. Kemudian di tahun 2010 saya ikut lagi dapat juara 8. Nah, setelah ketiga kali ikut itu terus kemudian nggak pernah ikut lagi. Tapi paling tidak bisa memberikan sedikit banyak ilmu kepada saya terhadap tokoh Warok itu seperti apa. Sak jogetane, pokoknya wah prejengane. Nah, saya rasa untuk apa yang sudah Nova dalami di dunia Warok, khususnya di pertunjukan Barongan Blora, sebenarnya cukup baik ya dalam konteks pertunjukan. Tapi perlu dipahami bahwa jane harus ada pertanggungjawabannya. Tapi yang jenenge kerakyatan itu yang jenenge pentas yo oleh-oleh wae kan.
Maksudnya yang harus saya pertanggungjawabkan itu dari segi apa? Tokoh, penokon. Penongkoan. Iya. Harusnya bagaimana? Kamu harus tahu tokoh warok itu secara hierarki, secara kelas itu di atasnya siapa, di bawahnya siapa. Iya kan? Ya. Gitu. Kan sing selama ini mbok lakoni kan kamu mesti Yo Mas An ngomong lur. selama ini kan kowe mecut, go pecut, dupo. Nah, ketika kowe mlebu ning gone tokoh utawa ora dadi dukun ya istilahnya mungkin ya. Nah, itu harus diperhatikan hati-hati. Nah, kowe sapa ning ngono mlebu ning gone cerita barengan siji. Sing kedua, kemudian tokoh warok ini di bawahnya siapa, di atasnya siapa. Ini seperti ilmu diwayang orang. Seperti Setyaki dengan Gatotkaca. Meskipun Setyaki itu lebih tua, tapi ning nggone panggung itu sing lebih ditonjolkan pasti Gatotkaca daripada Setyaki. Karena Gatotkaca langsung terah dari Pandhawa. Nah, seperti itu loh. Lah misangku terus kowe jauh warok ngene, terus bariku Bujangganong menek ning kene. Disini wong. Misal gitu loh. Masih oke sih Bujangganong sih. Soalnya juga pernah ngangkat juga ya Bujangganong. Misal apalah sakliane Bujangganong untuk nonton toko misal. Terus gelut kayak gue ya ora ketemu. Saru terus. Nah, hal seperti itu butuh diperhatikan. Tapi nek misal ning nggone pertunjukan gue di awal pertunjukan atau pra pertunjukan kalau kita bilang belum masuk ke dalam cerita ning kono mungkur apa jenenge miwiti pertunjukan seperti halnya anggo pecut sih sebariku godupo dan segala macam oke enggak apa-apa. Jadi memang setelah yo tahu ilmu sithik-sithik lur. Yo memang dari dulu juga Mas Warok tidak, maksudnya setiap pertunjukan barongan coba cek di YouTube kan juga nggak pernah terus masuk dalam cerita kan nggak pernah. Paling yo ngawiti cara barongan rampak, gugah barongan, wis pokoknya ngawiti pembukaan lah belum masuk inti cerita. Memang seperti itu. Memang jadi kalau membantah, lho ini barongan nggak ono waroke Mas. Oke, saya sebagai warok itu di situ sebagai apa? Kan bisa nanti bisa dipertanggungjawabkan. Jadi Mas Warok di toko barongan itu cuma untuk pembukaan pentas, enggak masuk cerita. Andekan itu barongan dilakonke kan nek aku iki wong ngawen, saya orang ngawen, karo kita menganut gagrag ngawen, cerita ngawen pasti sithik akeh mesti dilakonke. Nek Mas Warok ning jero lakon barongan nek ning ngawen, nek nganggo gagrag ngawen iku mesti macae yo lain dari Warok, mungkin jadi Joko Lodro lah, engko perang karo barongan dan lain sebagainya seperti itu. Nah, sekarang jogete. Siap. Nah, jogete piye toh? Nah, kita harus paham bahwa aku jadi warok, jadi kudu piye ben ketok gagah, ketok gede. Lah, sing terakhir ketok wangun. Empan papan. Gitu. Jadi pantasnya piye? Ora mungkin dong ketika kowe dadi warok terus ana ragam gerak sing ceklekan. Misal ngene. Nah, jangan meskipun pernah dilakukan. Iya, pernah memang ya. Soalnya yo pengen mencoba pantas pora lor, tapi ya tetap gak pantas, memang gak pantas. Aku kadang nonton lho. Iki opo aku kecah dolanan nganggur ya. Kadang ngono. Nah, kudune paling enggak ya, babrah. Gitu. Nek gak babrah ambeng. Terus geman gitu. Terus kemudian perhatikan sudut ini sama sudut siku. Ketika iki munggur semene, ora mungkin gagah. Apa nek ketika buka tetap gagah. Lah siku ini. Lah iki ketika iki ning kene berarti ngene yo gak gagah. Dibuka tek. Nah, sekali iki medun, sekali iki mingkup. Hancur. Hilang gagahe lur. Siap-siap, ilmu ini lur, ilmu. Terus kemudian mempertahankan tanja, mendak, ya tanja set, bariku mendak medun awake. Nah karena melihat berat badanmu sing berlebih ya, nah itu memang harus mempunyai ketahanan. Dimana ketahanan itu bisa diolah, bisa digawe lah, ben aku sok kuat
joget suwe ben ra ngos-ngosan, ben keseimbanganku terjaga, ben ra tiba. Kan pernah kan tak kayak materi Iya. gerak terus ono guntoyoran dan ya. Maka dari itu kita harus paham bahwa yang namanya ilmu tari itu luas. Tidak hanya sekedar kita hafal dan tahu bagaimana cara menari, tapi bagaimana kita nari penak. Dengan cara apa? Olah tubuh itu seperti pemanasan. Tapi kita fokusnya banyak. Mulai dari keseimbangan, kekuatan, daya tahan atau endurance. Ya. Terus kemudian kelenturan, kelincahan, ketepatan. Ada 6 poin di sini. Ketepatan itu misal kowe melompat ning nggone titik iku harus sampai situ. Bisa melompatnya karo kaki satu. Kudu gak tiba kudune. Nah, misal gitu. Jadi keseimbangan. Terus kemudian jaraknya diajoke. Artinya itu butuh power. Ben bisa menyampai titik itu. Kayak segitunya. Jadi nari ku nek gak fokus yo kadang yo amburadul lur, kadang gadok karo mono ngono. Nah, Jadi perlu satu ku sing inti asine yo fokus nek gadok itu kan biasanya berkaitan dengan iringan. iringan. Lah, iki belum sampai iringan saya. Munggur. Awak tok iki lho ngadeg pantes piye, jogete anteng ben anteng piye tek. Iya. Tek iku piye, gitu. Pantes gak kesel ketok Nyaman. gregete kecekel, powere duwe, luwese duwe lah. Iku. Ini belum sampai ke iringan. Nah, namanya wiraga ini. Kita bahas wiraga. Kemudian gadok apa ora? Maksudnya itu cocok kak karo sekaran kendang, cocok kak ora karo selegong. Nah, itu berarti kita harus mempunyai wirama. Nah, iramanya itu di maka dari itu perlu dipahami bahwa jadi seniman kerakyatan itu jangan terus nyepelekke pertunjukan. Biasane latihan itu gak tahu, bahkan pentas bengi iki latihannya bengi iki ketemu pengendang dia cocok-cocokan kayak sing di ini loh. Nah, kebiasaan seperti itu nggak baik dan nggak bagus. Jadi tetap kudu latihan hamin 5, hamin 4, paling enggak 3 kali pertemuan lah dengan pengendang. Sekarang kendangannya piye engko aku golek sekarang jogetku piye, pas pora, penak pora. Nek wis pas penak, lagi menuju ke hafalan. Ngono. Jadi wis pas iku enak. Oke. Jeblongane ping pira, lumaksanané ping pira, lagi sabetan lagi susut. Nah, kok nek wis semene ping pira, ping semene nganggongan dan segala macamnya, kok dibungkus, bar dibungkus dilatih terus. Ben apa? Jadi neng seni ku dadi penari ku yo gak angger-angger lur. Kabeh iku ana ilmune. Lah piye carane ben pas pantes iku yo perlu latihan. Dadi gak dina iki main latihan sor panggung cara basane wong seni kerakyatan iku. Ayo latihan sik. Lah kadang ning dhuwur panggung gadok apa gak pas salah-salahan. Wah ngene. Nah, biasa itu lho. Sing luwih ngeri neh apa lur? Besok sing ngendang sama iki. Nah. Sing bareng sama iki. Lah sing Joko Lodro iki. Jadi pengendang, pembarong, terus Joko Lodro, terus kemudian Saron, Demung, Bonang dan segala macamnya itu gak sak tim. Gak sak tim. Cipuan kabeh. Wong iki. Aduh. Memang yang sulit saat ini itu. Kalau jarang seni kerakyatan mempunyai grup pribadi yang satu grup itu jarang. Yo kadang wes sak grup gak iso terus jipuk wong liya ngono ku. Tanya sebenarnya ning nggone latihan sebenarnya. Ya latihan. Lah setelah kita satu grup mempunyai tim solid dan apa jenenge, kita mempunyai waktu lah di situ. Waktu itu bisa digunakan untuk nggarap. Bar garap, bariku terus mateng teh. Nah, artinya kowe ndek garapan dhewe, kowe kemudian duwe ciri khas dhewe dari grup-grup yang lain. Pentingkah ciri khas itu dalam sebuah grup? Menurutku penting. Karena sing jenenge iringan. Yo iku gone sapa sih jane misal. Oh, Samen Edan meskipun kadang saya orang ngerti nek gone Samen Edan juga. Oh, ini goreng sama Edan. Oh, ditok tak jeng. Oh. Jane iku mlebu gang saran. Ning
ora umum ning gone pertunjukan barongan. Ning kok ana ya lha iku ndi to? Ini sih Sawenedan. Umumnya kan tak rujreng dung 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 paling ngono. Nah, iki digawe sing piye, digek sing piye. Lah iku nek kowe gak duwe tim, gak duwe wektu nggo latihan ora mungkin iso gagal. Betul. Jadi utamanya kita itu punya ciri khas lur. Kayak Mas Warok juga dari segi apa ya? Pacaan make up itu juga ciri khas. Dulu sering ada yang komplain. Mas, pacaannya ganti ya. Kosok ngono-ngono ae. Ganti piye? Maksudnya ya kon ganti Kang. Kon ganti warna lah apa kon ganti corekan. Itu pernah lur, tak pacai. Nah sedangkan nek aku lur, aku ngene. Aku sepantes dadi iki. Wah kok kereng dan aku nyaman. Nah, terutama iki siji nyaman. Nek gak nyaman tinggalkan wae. Nah, aku nyaman. Terus akhirnya tak jawab ngene. Aku ku yo pernah, Mas. Aku yo nggih corekan, tak pasno. Iku sing luwih tak nyamani ya sing saiki kuwi. Ya sing sampean Anda tahu make up Mas Warok, corekane Mas Warok kaya apa ya kuwi. Akhire ya iki ciri khas Mas Warok, saya gitu kan. Nah, tapi kudu ana apa jenenge? Perbaikan saiki. Perbaikan aluse corekan. Siap. Aluse corek. Jadi kalau gede anak tipis, ya kok kandung anak tipis gede anak cilik, rapi, ngono. Ya misal gaya brengosmu ngene, tapi ternyata sadurunge brengos kowe tetep isih gambar brengos sing modele ngene. Iya. Jadi brengos marep piye? Kan ngono. Sebenarnya iku nek sing iki Kang tanggo sing iki tanggo nutupi iki lho. Asline kan nek brengose iso tak ngenekno sih, gak tak ngenekno. Padahal ono brengos sing ngene, ini Semarang ya ono. Iya memang akeh juga sih akeh memang. Pesen Solo ya ono. Ponorogo ya ono. Gene iki gak sing ngene kalian wae. Ngene lho. Ketika kene wis nganggo brengos, wis nganggo wok, gitu. Iku kita nggak usah di dalamnya digambar meneh. Gitu loh. Jadi ya wis ben rias iki rias, bariku terus nganggo brengos nganggo wok. Jadi gak terus kene gambar brengos terus kene nganggo brengos. Iya sih. Kan tumpuk-tumpuk dadine. Nah, itu yang membuat tidak rapi. Jadi ketok kotor. Gitu sih. Nah sebenarnya sing jeleret rene kan saka kene to. Saya nganggo wok ora sih? Enggak, Enggak. iku make up. Make up. Iku make up kabeh. Enggak nganggo aku. Nah sedangkan iki tak kenekno iki. Iki ku brengosku kan nek tak kenekno angel. Ya. Lah akhirnya kan ya wis tak kenekno, meneng kok apa jenenge ngono ku leh. Sing nggo nutupi ben gak ketok iki apa leh. Pokoke ya wis alah aku ngene-ngene iki kok lali. Terus iku ben gambarane brengos iku jeketet ngene. Lah, Untuk menutupi lah brengosku gini. sing ngene. Kenapa brengos ini memang itu jenis brengos yang tidak jeketet ini. Ora kaya Gatot Kaca, kaya wayang wong ora. Gitu loh. Ning saelengku apa sedhi warok anggone yo brengos wayang wong iki jeketet ini. Kaya sing dinggo Setyaki, Gatot Kaca, Rahwana kuwi. Dan engko pokoke tekan kene. Dan kowe kan wis brewokan kuwi. Lah kowe garek ngandel-ngandel tok wae sebenarnya. Gak usah terus gawe dalan meneh, gawe garis meneh. Nah, kapan-kapan kudu ono konten khusus sing bahas rias. Oke, siap. Dan aku siap bantu. Aku rada isih eling lah rias. Warokku pas aku festival kuwi. Jadi ben rada rapi maine. Oh, Sedangkan pacaan iku lho dhisik Mas Warok iku rung iso macak. Pernah tampil pertama nek unas pertama semacake kang Endi. Walah kewereng gagah. Kan yo urung iso macak, akhire ana tukang macake dhewe to lho. Jenenge Pak Guntur. Pak, aku wacake pokoke sing ketok tuwek, wereng Pak yo aku. Oke siap. Lah bareng bar lur. Rampung pentas ning UNES tahun 2015 ya kan. Lah 14. gak sing kedua. Oh, sing kedua ya 15. Kita 15. Lah iku
bar aku nyang fotoku lur. Walah masyaallah. Dewas takon macahe kuwi ben ketok kureng malah ketok melasno lur. Cara aku mbok kei topi apa iki lho apa wakul mbok njaluk-njaluk iku. Pantes. Wah, pantes ngones banget aku. Lah terus akhirnya iku walah aku mosok ngene terus. Aku terus belajar latihan. Acuanku dhisik iku aku terinspirasi saka gantungan kunci lur. Pas dolan Ponorogo, gantungan kunci. Wah kok ngene yo. Simpel wacahe tak gambar buku. Jadi terus tak jajal tak corek. Oh pantes, akhirnya tangguh. Terus yo ana kaya Mas An. Fa bathukmu ngene, kurang ngene terus tak imbui yo kabeh sinau lur. Kok mencintaimu juga iku sinau, Dik. Wah, curhat meneh. Jajan ngono lur ceritane. Iki aku yo kepengen juga. Kepengen koyo suatu saat kok besok-besok ngonten make up bareng Mas Andy. Dan kenapa mesti background riasmu abang? Kan ya iso wedak iku foundation, kemudian wedak pakai kaos. Ya kan? Wedakan terus bariku lagi rias. Lah, abang e ben blason kene main tek-tek. Oh, dadi gak abang kabeh misalnya. Kan perlu dicoba juga. Jadi orang entuk ora tapi mau entuk kerenge tapi entuk gantenge wae. No, jadi ganteng, gagah, kereng. Oh no. Jadi gak celorengan main. Perlu gitu, Jo. Karena saya kan jam terbang tinggi dia. Wah, pentasnya wis ra ukuran ya to. Wis terkenal kaosnya Mas Waro wis teko ndi. Alhamdulillah lur, alhamdulillah. Ngono sih. Siap. Wes, meneh. Jam piro iki jam piro? Jes dilo. Jam piro? Lah menurut sampean iki kanggo khususnya kanggo Mas Waro sik ya. Harusnya yang dilakukan saat ini kan ya wis iki masa pandemi rasa dibahas ya lur. Engko nek wis bar pandemi untuk Mas Waro untuk kemajuan Mas Waro itu saran-saran Mas Edik gimana? Sekarang harus lebih serius dalam berpikirnya. Nah, keseriusan itu ditunjukkan dengan apa? Sandangan. Ya, sandangan ini sandangan itu ya kudu jangkep, kudu komplit. Ora oleh kumel meneh. Tanggapan ono duwite ya lumayan kok. Kena nggo tuku sandangan itu nomor 1. Jarik kudu sing apik, modang apa piye. Gitu, jarik, modang. Bisa engko nganggo apa jenenge kathok slabruk kuwi. Lah engko bar mbok jariki stageni terus sabuki epek timangi gitu. Bariku lagi dadung kuwi mlebune ning gone epek timang. Ora ning gone stagen. Ngono. Lah engko ben ketok kereng meneh ben ra gambar dodone tuku simbar dodo kuwi nedes. Gitu. Terus kene kayak ikat bau, kene kayak poles ngono kuwi. Terus modele iketan iku juga mungkin iso dirombak meneh utawa warnane diganti ora mung kuwi tok. Aku ngerti kenapa kowe seneng abang karena riasmu abang dadi mlebu antarane karo iket karo make up. Tapi kan enggak harus merah terus. Wong wis bosen. Siap. Ya kan? Lah kok nek sandangane disawang apik, terus bariku rias wis dandane wis alus, wis apik, jogetane saiki. Siap bisa diterima. Ya kan? Tur yo ana gurune lur. Dadi aku kok prosesku yo iso insyaallah penak. Dhisik tak uber ae ora tau nomah lur isane Semarang. Iki menawa nek ning Nduro terus ning Awen terus yo bisa tangguh guru tenan iki. Lah khususnya kanggo seni-seni kerakyatan kanca-kancaku dulurku. Khususnya wong Blora lur nek kepengin latihan nari ben ya wis paling enggak nari wangun lah pantes. Enggak tau didelok penak urut. Nah, ayo bisa latihan bareng Kang Endik karo Mas Waro. Mantap. Bisa. Dipungut biaya ora iku? Yo karek kono ya lur ya, karek Kang Endik ya lur ya. Lah kono sing promosikan. Ora ari penting teko. Dene iku cah seni kerakyatan tenan aku malah seneng ngambil seduluran gitu. Jadi moroane ning omah dolan-dolan karo latihan bareng.
Sing penting gelem teko lur. Nek teko iki nyambung seduluran, dolan, mosok nek gone gurune sing kon mara iku tak anu. Ini berkaitan dengan tarian ya. Nek misal barongan aja takon aku ana sing luwih expert, ana sing luwih ngomuni gitu. Tapi nek namane tarian apa jogetan lah ya. Joko Nutro apa insyaallah ya sing ngatasi. Khususnya tarian, pokoknya tari lur. Barongan iku ya tari tapi Mas Hendik mengakui nek belum menguasai kalau barongan itu. Ya iso ning mesti ora ate. Soalnya enggak pakeme dhek ning barongan. Cara barongan itu dia juga akademisi. Dia latihan juga, dia juga menggali lur. Barongan yang bener piye Mas Hendik pun juga masih menggali. Enggak artinya ketika latihan barongan kudune karo sing wis tuwa. Nah. Karena kaitannya karo apa rasa, nilai-nilai kedaerahan, kemudian wilet, kemudian polatan itu iki lho, muka barongan kudu diluke sepiro, ben ketok mencakang piye. Ya bariku wilet iku solah. Ya kan. Solah iku hanya bisa keluar dan ketok ana rasane nek kowe sinau terus menerus. Artinya di sini adalah jam terbang. Jam terbang itu nek kowe jam terbangmu dhuwur, wiletmu mesti metu. Jadi gerak-gerak sing kira-kira nganggo perasaan itu kudu dilatih setiap hari, setiap menit, setiap jam. Aku mau ingkir kok. Nah, nek aku kan wis suwi gak latihan barongan, wis suwi yo kan Blora, wis suwi ning Semarang. Jadi saya rasa penghayatanku terhadap barongan semakin menurun. Tapi jogetan insyaallah ya itu memang gaweanku yo. Oh iya. S2 juga lur, ilmune yo tetap dhuwur. Lah rencana iki katanya mau nerusin lagi ora Kang? Terus nonton asisten dosen lah atau jadi dosen lah. Insyaallah lah sekolah. Dungane lur, dungane Mas Hendik iki yo kepengin nambahi ilmu neh, kepengin titel lebih tinggi lagi. Yo ora mesti pengen belajar. Ya. Aku wae sih pengen belajar apa meneh sampean misalnya gitu. Iki sing wis cara dianggep wis senior lur. Tari wis menguasai. Iku aja kepengin sinau, aja kepengin nari. Lah awakmu iki lho. Lagi nari pirang dino ngono. Celuluk wis, alah aku wis tuwa Mas isin. Iki wis tuwa lur. Iki wis ilmune dhuwur tapi aja kepengin nari. Nek isih ana kesempatan nari aja kepengin nari lur. Jadi usia itu jangan jadi alasan. Ngono lho. Harus siap bagaimanapun kondisinya. Kalau memang masih mumpuni, saya pantas, oke ayo lanjut. Aja mikir isin. Sopo roh awakmu iki dienggo sinau adi-adimu kan ngono. Wah kae kowe isih eksis, isih kepengin. Contone kok Mas Yapi kuwi wis suwe lho. Wis omah-omah, wis anak bojo tapi semangate Mas Yapi, Mas Pentu, Mas Abid. Semangate jeh sip. Lah iku perlu dicontoh. Oke, siap pesen-pesene kanggo kanca-kanca dulur-dulur seniman apa, Kang? Ya tetap berkesenian, jangan congkrah. Ya, gesekan tetap ada tapi ya kabeh seduluran. Nomor satu itu, yang kedua nek iso setiap individu, setiap kelompok, setiap grup harus ada yang namanya latihan berskala. Seminggu paling ora ping 3. Nek ono tanggapan ya seminggu terus. Tapi minimal tetep ono lah kudu apa? Kudu latihan. Gak mungkin arep sektine kaya apa. Nek jenenge arep nari ora latihan iki tetep ora mung nari tok apapun. Iki bal-balan latihan kok ora main joget didelok wong akeh. Untuk mencapai hasil yang maksimal tuh harus disertai latihan, Lur. Latihan nomor 1 latihan. Jadi latihan itu misal kowe salah lah. Karena kowe latihan terus kemudian ono timbul rasa yakin dalam kowe melakukan sesuatu, sesuatu itu mbuh joget, mbuh musik ya toh. Mbuh kowe pas ngendang, iku dadi tetep enak dirasake, enak disawang, enak dirungokne. Karena kowe melakukannya dengan penuh penghayatan, dengan tenanan. Ora mungkin kowe latihan terus bariku hari H gak tenanan, gak mungkin. Jadi kowe latihanmu kenceng bariku terus mateng ning batinmu. Nah, iku metune mesti apik. Masalah bener salah. Siap.
siap. Yo, kuwi lur. Ayo latihan lebih giat. Semangat meskipun ini masa pandemi, insya Allah semoga pandemi ini, PPKM ini segera berlalu, kita bisa berkarya lagi. Wong seni iso mergawe neh, sing kangen gamelan, kangen reng gamelan, kangen nari, muga-muga iso ndang tok izin. Amin. Ya wis sakmene sik lur, iki ya wis sore, wis surup, wis adzan maghrib. Sampai jumpa lagi di Mas Warok episode selanjutnya. Aja lali like, komen, subscribe, share seakeh-akeh kanca-kancamu. Bantu nanti insya Allah dalam konten Mas Warok selalu ada ilmu-ilmu yang positif. Oke, siap. Tentunya bareng Kang Endik lagi. Oke, siap. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Mas Warok. Aku